Semoga ketangga tepanipun supados hanya koyung awakenipun seniku dhateng saking tlatah Pancasan kecamatanipun Adibara ing mriki sekawit kula dipun undang dening panjenenganipun Bapak Sukun kanthi basa Indah nembe kemawon nikahaken ingkang putra lan putrinipun ingkang nami Yusron kalian Mbak Lupita. Anggenipun Maimah mugi-mugi Maimah ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma mugi-mugi gar kepinaringan keturunan menawi jaler ingkang soleh menawi istri ingkang solehan. Jaya-jaya kawijaya kiring ing sambikala. Ing dinten minggu desa menika Bapak Sukun anggenipun ngundang kawula sak rombongan. Mugi pikantuk kangarah hariyon saking murbing kang murbing duwadi. Sungguh hingga badhe haniti kuda medal wiki yang ajeng tinggal ngajeng yang wiki. Pati gobleber kados sikatan kamber nyowo pati bledah pan indahipun beruntung nalika samono jambyak kagem busana kaprajuritan indahipun sampurna uta kejar wonten